pesanan foto keluarga konjuk dumateng keluarga pisan kasuwun potret kalian penganten wonten ing sasana Bodrayasa dene samangke yen kapanggale purna keluarga Pamengku Karsa. Yuk Elida Suryandari. Putra Vera istimewa, yo Putra Vera. Yo ceket-ceket ndak selak udan. Yeah. Maju. Derek tepang gladiwano sinambi dahar menika Mbak Elida Suryandari tebih saking Ngadirojo Kabupaten Wonogiri sukses. Ya. Yeah. Matur nuwun. Saking mriku jam pinten Cahyu? Jam 09.00 mau. Jam 09.00 alah tek nyait men kowe iki tekan kene duh kono bensin tak 100 bayaran 120. Ah, alah. Wah, iki yang gleling. Ya, iki ngene Cahyu. Diatur kelangan suka sinambi mlaku, ndongake manteni sinambi mlaku. Mawas swasana ndak selak bres. Ya. Yo, diaturke bawane jenengan, monggo. Kula. Oke. Larase slendro mawon. Slendro kewala. Pak Cakil monggo. Yo. Rada minggir, Mbak. Eh mesake sih dan gelungan kok kesamplok tepah lah ya. Iya. Yeah. Pedo mbah kakung, wah, yeah. Rada maju mawon mbah, mengke ndak kejawan, nyaket kula mawon, mboten cah samar. Oh lah, layakno kok, wiki apal. Yo. Sun suwon merengkak. Muga-muga udane mundur mengko. Iya, Mas. Yuk diaturke langgam merumiyen mangkih nembe kalajengaken le gojek semangga. Santai wae, pokoke dina iki lowongane akeh. Weh, cocok pokoke aku apal kok pisan. Ya. Lambat wos katon tejane yen bo. Oh,
pundenku lenggah. Wilujeng lenggah Mbah. Nggih, Mbah Kakung. Mbah Kakung sinten menika? Iki alhamdulillah panggih terus. Lagi Mbah sinten asalipun? Iki sansaya dangu sansaya lemu aku ya melu seneng. Lagi sehat to Mbah? Nggih sehat alhamdulillah. Mbah sinten paring asma Mbah sinten? Iki aku ketemu panjenengan iki kerep banget kok. Kowe tekon asmane to? Tekon dhewe kok ya aku wis kenal dangu nggih Mbah. Ndek wingi nyangoni aku 300 e main ning dul kono. Ora gleling. Lah sampean ki anggere bangsa sing kerep nyangoni ora bakal apal. Nek cara ANTV kae saya mencium bau-bau duit ngono. Ayo bacotke. Bacotne. Matur nuwun sanget katur para tamu, semoga paripurna keluarga pisan, keluarga among tamu, kasuwun potret kalian penganten, keluarga pamengku karso. Yuk, katur Ria Pamungkas sareng Putra Veda, monggo. Wonten panguk cahayu. Nggih, Kang Mas. Dungane kagem penganten. Menika pangapunten sampun ngertos mertamu utawa sing duwe gawe sinten? Pak Agus. Nggih, matur nuwun. Nggih. Dungane kagem penganten monggo. Nggih, kagem temanten selamat menempuh hidup baru. Ya. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Jane ora baru iki. Lah piye, Mas? Le ijab ki wis ndek April kepungkur ki wis meh setahun. Aku ora ngerti lho, Mas. Sakramo yeah. Jondengane kok. Ya, yeah, tur tegese isih anyar ki isih apa jenenge cahayu durung ana setahun ngono ya. Dereng setahun. Muga-muga. Muga-muga. Ya apa? Jadi keluarga yang bahagia. Amin, bahagia Allahumma. Amin. Amin. Dungaku gampang. Iya, Mas. Tuku tape dibuntel bayem muga mantene tansah manggih ayem tentrem Allahumma. Amin. Amin. Tuku tape nyeng Kartosuro muga pengantene manggih rahar jo ya. Tuku tape deleh dhuwur klentheng muga muga mantene ndang meteng. Oh, rusah iki jenengan iki ngawur ndang ndang seneng lho seneng sikik lagi meteng lah ya ya wis ketemu judune yuk larase pelok nanem kewala cahayu monggo. Nggih, monggo nderek. Kembang-kembang kumambang. Waspogong mijil. Pasrah kang kuwasa. Nrimo panduming dumati sateman dedowo lara langgame borong jenengan ling ngatur ketembang ragi maju supados para tamu cetha monggo. Pitung sasi lemesin nang kene mangsuwira mung mbakos kang
cocok, alhamdulillah pinaringan terang Mbak Ria Pamungkas. Yo, iki bisa nggih saking mriki piyambak saking pundi Pak? Bendosari utawi gembretan. Gembretan. Nggih. Mereka papanipun wonten pundi iringe? Kidul mriki napa ler mriku? Oh kidul mriki. Oh kulon TPR kok jenengan ya apa lho Mbak? Jenengan iki kok ya. Kiai mriki kok ya. Ya, iki alhamdulillah Mbak. Yeah. Iki muga-muga kasembadan hajat saking Pak Agus pinaringan terang lancar sadaya. Nggih. Jenengan kepareng lenggah penyanyi ingkang kala wingi sampun sowan wonten mriki. Dua hari berturut-turut. Yo katur Oki Yuwana semoga Sareng Putra Vida. Wilujeng siang Mbak Oki. Wilujeng siang Mas Gilang. Jenengan iki kok butuh duit banget e. Lha piye to Mas? Nganti sowan mrene kok rong dina kancane mung sedina kok sampean iki ngelengke rong dina. Ora, sakjane iki omong sedina wingi. Ya. Lah gandeng dipunjuli to Mas? Tak yo mane manek dipunjuli lah ya aku yo munjuli Mas. Oh, ngaten. Heeh, dadi nyusuki Mas. Anggaranmu iki wingi 175. Terus Pak Agus ki ning amplopi kowe 200. 200. Lah aku ora nggawa susuk Mas. Lah ya mending aku mangkat saiki. Oh, alhamdulillah. Enek penyanyi kok ora nggo jujul. Ya ora enek Pak Agus kok kon jujuli ki ora enek kok ya ngawur. Ya Mbak Oki, cekat-cekat iki nedengi Pak Agus gadah damel awak dhewe mangayu bagya. Weh, muga-muga sembodo tenan. Iki ingkang dereng potret keluarga among tamu bapak-bapak ingkang wonten pinggir margi. Monggo katur potret menika panyunan saking keluarga. Pak Bambang nggih rawuh alhamdulillah. Alhamdulillah. Kala wau ngersake lagu tur mengko. Nggih. Iki sing lagi terkenal kae. Pak Bambang terkenal di mana-mana ya, Mas. Iya. Sing borong gedang kuwi ta, Mas? Kok borong gedang? Lah Pak Bambang tuku gedang. Oh, kudu ya beda. Nah iki tuku jeep, ya. Diaturke ora usah nganggo bawa cahyu. Lagune menapa monggo. Sragenan cocok murih. Suasana adem malih dadi anget semengga. Nggih, nyuwun dina Minggu mawon, Mas. Cocok kuwi judule lali janjine, ora dina Minggu. Lah aku lali jeh, Mas. Maju, penyanyine kok setugel-setugel jan cedek-cedek. Oh, setugel lho. Iki ngirit jenenge ning ngene. Kene ya Cahyu. Yuk diaturke sareng Putra Veda campur sari kanthi lali janjine.
Mas. Wah, wow, lah cocok kok ya. Oh, saking mingking menika nggih. Tim apa, Mas? Kanca tim ruwet iki sapa? Apa? Kanca-kanca sing ngayahi karya wonten wingking. Nggih. Yo. Jan-jane ku Sinoman sing entake sop kae sing seru dhewe kae. Oh alah. Gleling tenan iki wah alhamdulillah. Ketoke seger ya Mas. Iya, ketoke lho Mas. Eh, mbok kowe iki ora nyemoni lho. Ketoke. Lah pokok pokoke iki urung dahar urung itu jatah apa piye kok ketok-ketok iki? Durung. Wah, ya ketoke iki. Nek ngono ya padha. Wong padha wae. Ayo, ge ora. Jan-jane kowe no. Mandek musikmu. Iya, iya. Ya. Iki wayahe pasrah je musike ra mandek. Nek gandeng ora iso mandek iki tak kira kungsel tak jabut kabele to. Ya. Matur nuwun. Para tamu wilujeng pilenggah sinarengan nglaras kadang campur sari Elida Putra Veda. Tepang sawijining ibu-ibu ingkang lenggah. Iya. Iki aku kenal ki ora
waktu-waktu iki ning ket aku TK. Kuwi wis diajari, wis dikenalke karo guruku TK. Ditulis neng papan tulis ini Ibu Budi ngono wis mulane aku terkenal tekan saiki lah tak kenal ke lah kok wingi aku main neng dulku niki kok lung ki bonusi aku lah ya saya tak apali nek no ya pancen sampean iki nek kon babakan kan sing bangsa bonus-bonus ngono ki titen murah jamak oh titen wae wilujeng lenggah Bu Budi kabar saya ngersakin tebang menapa nyuwun pangapunten menika sinambi sekecopi lenggah nggih napa badhe bebas pokoknya bebas khusus panjenengan bebas monggo sesideman cocok langsung titing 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 mbok biasa wae ngono lho gil kok ya terus kesemangatan oh Pak Bos bawa Pak Bos oh nggih titip mawon titip oh nggih cocok menengok wae kok ora sido gedhe ding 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 wiwitane budaya sawan menyang kutha gedhe cocok Ibu Budi nggih cocok wah cocok ayem biasa wae kok lho gil kok ya terus mangsaku rek wingi kaya semangat. Wo kudu bendara terus kayung yo slendang aplangi kang saking awuke. Beliau itu dudut amplop. Wah, iki. Lah, iki kok. Boleh tak arep-arep go jagong, boleh. Ayo. Suara kurang permana. Weh, gelenik-gelenik ya. Aduh. Oke, iki anak nyawer tersarkileran, kaya tarian RT. Ning wasis angungkrom. Angungkrom marang bendara. Dia sulistya pijer ngincangake alis. Lah ora mikir piye lah wong aku gondolan cagak-cagake mireng aku lak ya melu ngene to. Ya aku bali ngene neh. Bareng ya lah. Ya. Terus tresno sesite. Ma. Diaturke sesideman, aku tak jalan-jalan iki aku nampak SMS saking Pak Bambang ki badhe ngersakke lagu aku kon nyerak ya aku kudu sendika dawuh ya diaturke luweh becik paten golek jelas
yuk. Kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung, katriku nganying pro. Kuki ora sembarang HP. Yo. Nek GPS kan goleki alamat. Oh. HP kuki nek GPS khusus sing goleki papane duit. Tak ngeneke kok nurute rono ning nggon Pak Bambang. Eh lah kok tenan langsung ngulungi 100. Oh, ya. Kowe percaya apa ora? Tak bukake aplikasine iku HP niki tibur nyandi ngono ya. Lho, GPS lho. Lah kok rono? Lho. Nyandi, arahe nanti. Kok sikik lah iki aku yo ngetutke kok. Oh. Lho. Lho lah tenan lho kadane HP niki ampun sih kadane. Jeh, Bos. Loras moro kali. Roro Jonggrang, matur nuwun sanget, jeh. Matur nuwun, jeh. Matur nuwun, jeh. Ah, alhamdulillah. Oh, cocok, jeh. Oh, niki riyen cocok. Weh, pokoke liyane wis oke. Urip ana kutha gedhe. Tak tukokke omah sak isine. Roro Jonggrang Cahyu maju yuk. Putra Ratu Pengging Prabu Damarmaya, aku duwe aji Sakti Bandawasa. Roro Jonggrang manut asun pundhut garwa. Pak Agus, dongake rezekine lancar. Amin. Selamat ya Pak Agus. Bu Agus matur nuwun. Ya. Selamat untuk pengantin berdua, semoga menjadi keluarga bahagia. Amin. Selamat ya Pak Gih. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenang. Bantu.
dong nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kalah perang. Mulo jonggrang dadi wanita boyongan. Pengging Prabu Damar Moyo, aku duwe aji-aji seti bondo woso. Roro jonggrang manut asun kudut garwa. Joko Bandung aku duwe bebon bayi sewu. Ya jonggrang panyuwunmu tak turuti. El tamune tasih dahar kudu mawa sasana awake dhewe tasih ngaturaken langen suka permintaan wonten loro asmara kalian Pak Bambang. Iki ndak wingi campur sari wonten mriki. Pak Bambang ki ngersakaken susu Boyolali utawa susu murni. Arep dibandingke kalian susune penyanyi sing dina iki tegese iki le nyanyi suarane susu Boyolali ngono lho. Dina iki sing tak tampa ngono kuwi. Dadi iki jajal diaturke Mbak Oki Yuwana. Yo sareng campur sari Putra Veda diaturke susu murni Boyolali payunan panjenipun Bapak Bambang. Yo yo, Putra Veda campur sari. Selamat datang untuk tamu yang barusan hadir. Ya langsung ditoto korsine kajingi lenggah sekeco sinambi dahar. Lagune susu murni Boyolali spesial untuk Pak Duko kalian Pak Bambang. Saya yakin ton lagunya nggih Pak Duko nggih. Oke, yuk kagem Pak Bambang. Lenggah wonten ngajeng wis nyawer satus alhamdulillah. Yuk atur. Wujute pancen cilik isine pancen setitik nong nyatane gedhe tenan kasiate. Lah kok nesu kenapa? Aslinya gak saru. Neng kue salah intinaham salah tompo. Sing cilik kue ikutane, sing sitik pendudue, kasiat gede kue susune, sing kondang nong Boyolali. Boyolali pancen wis kondang susune. Sing sapa wis ngrasake mesti takon tunggale yen wis adoh ma
mesti akeh kangene. Pikiran ngeres ngono muncul sapa awakmu dhewe. Diaturke lanjut menika panyuwunan Loras Moro sinarengan bedoling sagung para tamu paring pandonga kunjuk penganten pratondo paripurno acara. Ya, Dik Ria Pamungkas Loras Moro katur panyuwunan keluarga. Semoga katur, terima kasih ingkang kepareng sampun peparing rejeki lumintu kunjuk panjenengan. Yuk, Loro Asmoro. Minta lagu apa untuk pengantin? Apa?
Liane lewong, liane. Liane. Dangdut, dangdut. Dangdutnya apa? Ya sik ya Pak Cakil, iki aku gek takon. Ngomong karo aku. Alah alah alah, sayang soe ngopo? Lah, durung duwe ta Mas mesake. Ya sik sabar, engko sik engko sik. Sik sik sik. Nah iki. Alhamdulillah. Ya kok sik iki ya wis piye carane to ya sekarang awake dhewe iki ya kanca-kanca JMC matur nuwun. Padahal iki mau sing ngusul kowe lho sing nyawer kancamu. Oh iki bose. Nyon apa Mas? Sayang songo. Ya. Sayang songo. Hah? Ya, sudah kan Pak Gus sama Mbak Oki. Lah kono iki wis nebas ya arep njaluk imbah. Ya ya. Yo, bacotke. Aku nganteni mergawe janji-janjimu, kapan aku bisa nambani langkah asmoku. Matur nuwun, ya leras moro wis. Iki sih deg-degan lho aku. Sih deg-degan. Sapa meneh? Bu Budi. Bu Budi. Bu Budi. Ya nembe foto. Oh nggih, okay. Alhamdulillah. Ya iki. Sampun Mas. Kok sik pokoke kowe tenang wae tak goleke lowongan kowe. Iya. Iya. Waduh. Orang Mas, aku mau yo krungu kok saka Mas sing sing ketuane mau lho. Wis meneng kok. Njaluk kepaleng lho. Ora njaluk. Kose, kancaku mau jeneng ndi ya? Oh ngarep dhewe. Bas, jenenge sapa? Mas, tak balekke nyong. Lah sayang songone kari yo. Liyane ae. Memori berkas e. Wah nek ngono tambahno saya kenekno. Oh ya wis beres pokoke. Ya, memori berkas e. Ya, beres pokoke. Oke. Okay. Oke, okay, Yuana. Yeah. Memori berkasih. Ya. Yeah. Jiono nyuwun tulung disembadani. Menangis hati ini.
kejauhan menemani hati yang gelisah. Semoga bertemu jua kebahagiaan. Wasek. Suka koleksi tembangi dangdut iki, lagu dangdut iki juga digemari oleh beliau Ibu Budi. Ibu Budi iki yang ya. Kalian lagu-lagu dangdut iki yo semangat utawa yo remen sangat ya diatur ke koleksi tembang. Ya lagune berirama dangdut spesial untuk Anda untuk mempelai berdua ya. Baik, monggo baik. Berapa lagu ini apa? Semoga. Ya. Wah, ada request lagu mas, mas cocok, pemuda? Ya. Tidak. Tidak ada request? Tidak, ya. Atur orang no request. Ya. Apa mas putih. Lagunya mas? Ya, ya was entry. Wah. Lagunya apa mas? Cocok. Siji, oh baik. Tos dulu. Aku kelingan kui lagu ini mas. So, orang so. Aku nengeneki kelingan aku. Ya, okay, ya. Bisa. Ya. Sewu siji mas. Mas, ya, sinten? Ya. Mas Udin ya, makasih okay. Buat Mas Udin. Ya, lagunya ada Sewu siji hadir. Tuh, untuk Anda.
Lumbung desa wong tani padha makarya. Ayo, Cok. Waduh, Jan. Kel. Tampani ora, lumbung desa. Ya, sake. 1001, sik. 1001. Ya. Ya. Ya, Mas Udin mau joget sini, Mas. Joget juga ya. Waduh. Terima kasih.
Sik lali, lali lali lali. Ngelali. Oh ya. Wah, katanya mau nyanyi. Kowe malah nyawer 100 to. Dadi lak 50 terus 50. Ngono kok dadaki joleketan luru-luru kancamu. Lak lung 100 ngono lak mangli. Iya. Oh ya. Oh iya. Nek siji sak lagu. Ngerti politik anti apus-apus. Ya ya ya. Oh ya ya. Ya ngelali ya. Iki lumbung desa diaturke. Sik ya, Bos. Siji dileti siji ya. Oh langsung. Lagi mau Pak E mau sing ngentrake lumbung desa iki mbok kareke. Oh ya. Ya. Ya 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 anak buahmu ya ora apa-apa. Ngelali piye. Sik digoleki sikik ya sekarang lagu lawas sik. Ya sik. Ya hati-hati ya ya. Saya seluman selumun selamat. Alah alhamdulillah. Ya le nyanyi rada semangat rada maju ya Cahyu ya. Eh alah tambah ana sakit ben kena tidur. Nek iki ya kudu semangat mau Mas. Kita duet ya Mas Udin. Oke. Okay. Nyoh lah mic-nya. Oke. Mic. Bos ki biasane ki terus ngeluwihi. Thank you.
ucup ya lali. Terima kasih. Terima kasih ya. Kancamu sing sok nyawer sik endi? Iya. Oh, plompong. Ya aku wis genah tur ya pekewo kok iki ya piye kok. Iya. Oke. Yuk iki diaturke penyunan lumbung desa iki lho rupiah ini wis dianu. Ya. Iki piyane nang kene 50 ya cah, awakku diaturke. Makasih ya Pak Wiji ya. Ya matur nuwun. Salaman sik. Imbono no lho Pak. Imbono kok penyanyine kabeh ya. Ya Imbono. Imbono. Oh ya, semau kae ora kena dinyang pokoke. Elida, lumbung desa. Ya, Ria Pamungkas ya sinden-sinden iki yo, do maju. Lah dadine kuwi. Angel ya. Lah iki sak
sak mlebune wae. Yeah. Jane mau ki wis dinyanyeni. Yeah. Ning pas lumbung desa ki kok sound system iki serik dipateni mike ki. Bener-bener serik mo. Iya ra Pak. Masuk ya, Mak. Masuk ya, Mbak. Mbak. Catatan sajroning ati. Gomek, ngelegani gue tadi nek tekon wis. Ketoke lho. Tendangan selindro. Aduh gue wis ah. Garingan, ayo rakitan sak larap. Lumbung desa pretani pondok. Penting lumbung jo nek teko kok urung wis aku yo ngono. Ngono. Lah kok iki yo serik men kowe jane piye to? Pas kono mbok pateni mic-mu ki lho, mic musik tok. Yo diaturke. Oh ya Elida. Santo Group. Yeah.
selamat datang konco-konco dari komunitas Jeep. Terima kasih sekali. Terima kasih. Selamat datang Mas Guru. Ya iki sing sok nyawer iki, terima kasih sekali. Kel aku kok apal men yo kel yo. Tenan. Nih buat Mas siapa tadi? Mas ya.
sudah dipenuhi request lagunya Korban Janji. Oke Yuhania, Korban Janji sampun. Iki nyaket konco-konco dari keluarga besar JKM. Betul ya? JMK. Aku kualik terus loh, aku kitenan loh. Ya. Iki konco-konco selamat datang, terima kasih. Selamat datang mas-mas yang ganteng-ganteng. Gue ya aku pekewo. Gue biasa deh. Nah aku nengarep kono ya kebagian sawer kok kan jaluk kono. Berarti urut dari sini. Aja kono, kuwi kancaku Yoga. Oh kanca, lah kancamu. Iya. Iki terima kasih kanca-kanca. Ini nyuwun ngapunten base camp-nya di sebelah mana? Oh parkiran Kastil. Iya. Mas Guru sekarang minta lagu enggak selak bubar campur sari ini? Oh manut iya. Mas Guru ya, Mas Nuryanta. Ya, oke. Okay. Salaman Tutur. Salam Mas Guru. Ya. Iki dulurku ndek wingi ketemu aku ya. Ya salaman sih. Selamat okay. Sore Mas Guru. Lagunya apa? Harus lagunya apa, harus mas? Ngomong biar konco-konco lego ngatur ke. Ya. Apa? Ya. Waktu Anda 5 menit ya. Dari sekarang. Korban Janji. Ya, spesial untuk bos iki bos awake di kokono. Ya, kok. Ya, waktu Anda habis. Kocerak Kastil burung. Burung. Ya. Apa? Ya enggak apa-apa ngendika mawon. Sudah tadi sudah kita hadirkan. Lagi juga enggak apa-apa. Kalau lagi iki keterangannya yo eneng lho. Ose aja njaluk ora kepenak. Ya, ini Mas Guru biar berpikir dahulu. Apa Mas Eka Chandra? Manut saja. Kepaling kerso? Kepaling, oke. Okay. Ya. Kok manutan toh Mas? Oke. Okay. Kok ini lho? Kok terus terang banget lho? Mbok rangono. Ya. Ya, kudu diperhitung. Ayo, ya. Nganu kepaling. Spesial untuk Mas Guru P. P-nya artinya apa Mas? Prasetyo, terima kasih sekali. Le nyanyi nang kene bae. Yeah. Iki kajenge Mas Guru le mirsani masih jomblo atau sudah berkeluarga? Jomblo. Masih jomblo atau sudah berkeluarga? Sama. Ya, silakan dinikmati suara ya, dari Mbak Oki ya. Jomblo kan, Mas? Jomblo kan? Salaman dulu dong. Sama. Ya. Kene bae. Tenang. Wis kono iki bae. Jogen sama saya mas, gak apa-apa sekarang kalau nanti bubar lo ya. Hang seru sing set iso
Ayo Mas Guru. Iya. Mas Guru sedang pemanasan. Oke, luar biasa sepertinya sudah gogoh-gogoh. Iya. Mas Guru luar biasa untuk sepertinya Anda. Sudah ada tanda-tanda. Oh, terima kasih. Oh, makasih ya Mas ya. Gadang Riko Peti juga berkenan. Ya, terima kasih. Saya doakan Mas, semoga rezekinya lancar selalu ya. Amin. Kalau dongamu kleru. Tapi nek lancar ki wis mesti lancar. Semoga cepat dipertemukan jodoh. Loh. Oh ya. Tercapai apa yang dicita dan cintakan. Iya. Ora apa-apa. Salaman suwe, hidup-hidup latihan. Ya Mas ya. Oke, terima kasih. Oke, Mas ya, Mas Guru. Terima kasih ya Bos ya. Ya, oke. Terima kasih. Oke, Mas Andias, terima kasih Pak Nuryanto dan teman-teman Mas Tutur, Mas Eka Setiawan. Ah iki kanca dhewe ora usah maca aku genah ngerti nek kowe. Lah kok wong kene iki nek golek sawer ning ngarep kono ya njaluk kok. Ya aku ya hafal. Yo. Wasik. Alas, alas.
Lagu lagi terakhir konco-konco. Nyuwun pamit, nyuwun donga. Dua lagu lagi akan dihadirkan bersama konco dari Putra Veda. Yuk, lagu sebelum paripurna, sebelum all artis Elida dhisik. Semoga katur. Thank you.
lumpuh berabang. Dan nyuwun pamit nyuwun donga matur nuwun paripurna mriku kawula mboten matur malih atur kesampun paripurna. Terima kasih, salam rahayu, terima kasih GVS, terima kasih konco saking Mapan Group. Aku tamplakane Mapan. Ya Mas Anto, intine ngono ae juga semuanya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng. Kawu adek. Kawu adek. Oh, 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 oh